juta mas, tak naik 2 barang. Apa kuwi? Ya gitu, nomor 1. Kemari 3 pintu sliding, bahannya full kayu jati. Sap-sapan gitu. Yang tengah iki wis nggunakne gantungannya los. Ya. Bahannya yang penting nomor 1 kayu jati. Iki enek laci ya toh. Isor ya lacine iki. Nah, sing kene iki ya wis gawe sliding. Iki sap-sapan, iki engko request njaluk full gantung, full sap ya iso. Iki nomor 1. Ya. Nomor 2 iki 3 pintu tarik. Bahannya ya jati kabeh. Lah iki engko digawe anake apa ibuke ya cocok. Jan masuk iki. Nah, ya tau kayu jati, isor ya gawe laci. Bahannya full kayu jati. Nek gak jati gak usah dibayar. 5 juta 2 barang, ya tau wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja. Pembayarannya engko COD. Cara pemesanan langsung hubungi WA admin sing ana ning deskripsi apa ning isor kene iki engko, ya tau. Ya. Langsung dihubungi, tak layani, bayarnya COD. Oh, jos iki.